ya mangan ya duwe bojo. Maksudnya duwe pasangan. Usah ngenyek. Wonten ayat Quran gondonga landhep. Napa Mas? Lafal Allah jejer double gandeng. Lafal Allah jejer double gandeng. Allah Allah niku teng Quran naming setunggal. Kalimat Allah jejer double. Hatta nu'ta mithla ma utiya Rasulullah Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Rasulullah Allahu berarti lafal Allah jejer double. Surat napa Mas? Nek mboten lepat mangke dicek. Al-An'am 124. Dicatet, dieling-eling niku ayat nggo sangun donga. Nggih Bu nggih. Masyarakat Kerasak ning donga kula nyuwun rasa muluk-muluk. Dume tempate diarani maqam mustajabah, tempat sing gondonga landhep, ibune ndongan ora karu-karuan. Ya Allah, muga-muga anak kula sing do ngaji rampung TPQ, rampung mondok pada dadi nabi. Jenenge muluk. Jenengan dong nganti ngerasak siji lareki dadi paringi istiqomah 5 wektune. Nomor kalih akhlake sae. Nomor 3 pondasine kuat, mentale sae, mentale dermawan, ngamalaken al yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Mentale senang memberi, senang dono weweh dermawan. Allahumma. Kok wonten nama Bani Israel? Bani Israel sing teng ayat niki karo Israel negara anyaran sing gempur Palestina niku beda. Mbok menawa ibune maca ya Bani Israel, lho Allah gunggung Bani Israel. Fadhaltukum, diberikan kelebihan, kepinteran lebih, kecerdasan lebih, sugih lebih. Tapi Bani Israel teng Quran dudu Bani napa? Israel negara. Dudu Zionis, dudu sing gempur Palestina, dudu sing bakal gempur Masjidil Aqsa teng Filistin Palestina, dudu. Kenapa negara sing jarene sekarang Israel gempur Palestina niku negara anyaran. Ora ana urusane karo Bani Israel teng Quran. Bani Israel Quran niku silsilah keluarga saking sinten? Saking Nabi Yakub alaihi salam bin Ishak bin Ibrahim alaihi salam. Ibrahim alaihi salam kagungan putra Nabi Ishak, jalure Siti Sarah. Ishak punya putra Nabi Yakub, diparingi ujian mripate buta. Dadi nek jenengan diparingi ujian, wong nabi mawon diparingi ujian. Nabi Nuh sakit, ora mari diuji malih duwe bojo senengane minggat, lunga senam ora pamit. Niku Nabi Nuh nggih lunga senam ora pamit, las los
ora taat karo kakunge, ora bekti karo bojone. Lho dingendikani karo Kanjeng Nabi, wong krasak masyarakat Leksana kali mendong kecekelane papat, siji sholat khamsaha, 5 waktune apik, loro puasa Ramadane sae, ana utang yadi, nek wis sahur ngesuk utang. Sing nomor 3 wa ata'at zaujaha, taat karo kakung, lunga-lunga senam sore-sore pamit. Nek kakunge ora ridho ampun tindak, aja dek kene bae gawe kopi. Nah, ampun tindak. Jenengan Ziarah Wali Songo rombongan numpak bis 3 dina 2 dina, nek kakung boten paring ampun mangkat. Kenapa? Langgo ngapa kita ngoyok barang sunah ninggalaken barang wajib? Sami mawon kula jenengan ziarah mriko-mriko mang parani di agenda tiap tahun 2 kali, tiap tahun 5 kali, tapi kok kula jenengan ziarah semangat wali sangat diziarahi, tapi kok kaya-kaya babar belas ora tau gelem ziarah nang kuburane wong tuane dhewek. Wonten apa mboten? Wonten nggih, Mbah. Biasane wonge ngarep napa mburi? Ngarep. Ngisor panggung napa dhuwur panggung? Dhuwur panggung. Katokan apa sarungan? Sarungan. Pecian apa belangkonan? Berarti jenengan nyindir nyong ya. Masya Allah. Nggih Bu nggih. Aja nganti diarani ngoyok barang sunnah tapi ninggalaken barang wajib. Termasuk nopo? Akeh wong pada mempeng-mempeng salat tahajud ning kelalen ora subuhan. Lho nggih. Mengamalkan imul laili wan nasuniyam, inggih mengamalkan Quran, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Mengamalkan Quran inggih 2:30 daripada mengko keliyep ora ke waktu sepertelon sulusul lail 1/3 malam, akhire bar ngisa sare jam 10 wengi tangi nek arep ngliyep malih kuwatir kelabas, akhire begadang jam 10 niku nembe ngelilir tangi jam 10 tangi gawe kopi, goreng gedang, goreng ndrog, nonton TV, kuwatir mbok mengko ketabrak subuh, akhire begadang 10, 11, 12, 1, 2, 2:30 karena pun sare, akhirnya punya kesempatan tahajud full nganti 3:30 wiridane mempeng cekelane tasbih gedene sekelapa-kelapa gledak 3:30 ngarepe jam 4 delalang ngliyep ngantuk glosor nang dhuwur sajadah gledak kelabas tangi-tangi jam 10. Dados napa dipeng-pengna tahajute, walaupun bagi Kanjeng Nabi Muhammad tahajud adalah wajib, bagi kula jenengan sunnah yang sangat dianjurkan, tapi tetap derajatnya di bawah salat subuh. Niku diarani ngoyok barang sunnah tapi ninggalaken barang wong nyatane masyarakat kerasak ahli salat tahajud wis jam 4 ngarepi subuh, dereng manjing subuh ya jam 4 kurang seprapat salat 2 rakaat sederenge salat subuh ya teng dalem omah aja nganti kaya kuburan. Kula ditakoni Mas Ulin dalem apik-apike omah majenge pundi? Dan nek secara aturan Jawa apik-apike omah sedaya arah apik. Tapi sing paling bagus ya nek cara hitungan Jawa yang ngedepe ngetan. Kenapa? Mabak sunare srengenge. Kalimat tehono coroko wa sisi wetan. Lah nek omah ngarep ngulon ya apik. Sae ngidul apik, ngalor apik. Sing penting omah ngadep kemanapun nggo maca Quran, nggo salat. Omah wis ngadep ngetan tapi ora tau nggo sol, ya jenenge percuma. Ora tau nggo maca Quran jenenge percuma.
ben barokah Quran diwaca, salat Quran diwaca, salat subuh ba'da subuh jenengan nyekel Quran. Wa Qur'anal fajri inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Diwaca Qur'ane ba'da salat subuh, malaikat sing gawa rahmat mudun, malaikat sing gawa barokah mudun, malaikat sing gawa kecerdasan mudun, maringi warga masyarakat kerasa leksono umume kali mendong mriki. Amin Allahumma ya robbal. Napa aja nganti kita ngoyak barang sing sunnah tapi mengorbankan barang wajib. Nek kakung karo kula jenengan ora paring ya aja dilanggar. Kenapa? Mriko-mriko ziarah wong barang sunnah tapi taat karo garwa, taat karo ibu bapak niku hukume wajib dalam rangka mulyakna wong tua. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Ndak nadane Mas, paringin nada sholli wa salim nggih. Biasane napa? Nadane sepinten? Manut nggih. Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Iman temen wong sugih ora sembahyang. Iman temen wong sugih ora sembahyang. Nabi Sulaiman sugih yo sregep sembahyang. Nabi Sulaiman sugih yo sregep sembahyang. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Wala ali wala ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Iman temen wong bagus ora sembahyang. Iman temen wong bagus ora sembahyang. Nabiullah Yusuf bagus regep sembahyang. Nabiullah Yusuf bagus regep sembahyang. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Iman temen wong ayu ora sembahyang. Iman temen wong ayu ora sembahyang. Siti Fatimah ayu yo sregep sembahyang. Siti Fatimah ayu yo sregep sembahyang. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi
cilik cecer marik-marik sandangane resik tumindake becik bocah cilik-cilik cecer marik-marik sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik sholli wa sallim daiman ala Ahmad sholli wa sallim daiman ala wal ali wal والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى anak anung gede dhuwur lengkung besok gede sugih ilmu dadi wong agung dadi wong taat sarta bekti bapak piyung dadi wong pinter seneng weweh sregep tetulung dadi wong pinter seneng weweh sregep tetulung sholli wa sallim دائما على مدى صلي وسلم دائما على مدى wal ali wal ashabi قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى ada siji wong wadon ahli swarga limang wektune sae Allahumma loro puasa Ramadane ana utang yati ya delamaning pun Ramadan mali lho Bu 17 Februari ngenjang pun 1 Ramadan dan niki pun November akhir Desember Januari Februari setengah pun derek Ramadan pun caket nggih delamaning badah nggih masyaallah muga-muga diparingi umur panjang sehat ora mung dawathok umur panjang berkah sehat murah rezeki saged nderek ngibadah wonten wulan Ramadan ngajeng Allahumma siji wong wadon ahli swarga limang wektune sae loro salat sae loro puasa Ramadane mantep nomor 3 wa ata'at zaujaha taat karo bojo kakung nek urung duwe bojo ya aja taat karo bojone tanggane nggih sing nomor 4 wa afidhat farjaha wa afidhat lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon bekakase dijaga direksa bekakas apa Mas ya bekakas dewek-dewek dijaga direksa aja diler sak nggon apa maning disilih-silihna apa maning disewak-sewakna wong wadon nang krasa siji limang wektune apik salat loro puasa Ramadane mantep ana utang wong nyatane wong wadon ana bae alangane silakan disaur mumpung urung ketabrak Ramadan ngajeng sing nomor 3 karo kakung taat selama tidak maksiat istri wajib taat kecuali perintahe nyolong pelem nyolong pitik niku nembe karena maksiat mboten wajib taat sing nomor 4 ngreksa kehormatan ing dalam rumah tangga wong wadon kaya niku mati sewaya-waya gletak
angsal ridane Allah lantaran ridane bojo kakung mati sewaya-waya kecekel surga lewat pintu mana saja. Allahumma. Jadi napa jenengan dongane rasa muluk-muluk limang wektune bocah akhlake bocah pondasine bocah jenengan donga teng kalimat napa hatta nu'ta mitlama utiya Rasulullah mandek sekedap jenengan donga kula duwe hajat kiambak Mas Lurah duwe hajat piyambak Mbah Yai Mbah Sumarto duwe hajat piyambak sedaya masyarakat Kerasak diparingi sehat normal duwe kepenginan masing-masing lha mulane jenengan donga dadi donga apike ngerti tempat dan waktu contone nalikane tumurun udan nalikane udan malah ora donga malah kemulan niki hujan jenengan donga rahmati Allah mudhun mulane pawang udan manapun tidak bisa menolak udan bisane nggeser udan ngapunten dadi nek teng Kerasak misale wonten pawang udan umpamane niku mboten nolak udan rahmat kok ditolak mboten saged tapi ngenyang ting Allah udane aja nang kene ya nang Sukoharjo ya nang Watu Malang ampun ting lek napa mali kali mendong dadi ngapunten pawang udan sekalipun terose ndak bisa nolak udan tapi geser disunaken kali Allah niku saged lho kenapa wonten riwayate riyin Kanjeng Nabi niku sekhotbah sek napa khotbah ketika Nabi khotbah teng wingking wonten jebule ngapunten Kanjeng Nabi khotbah wonten sahabat mengacungkan jari padahal posisine khotbah mulane kula matur ayo niru Kanjeng Nabi inggih ning ora kabeh-kabeh kita kudu kaya Nabi kenapa ada pengecualian ada sesuatu yang hanya boleh dilakukan oleh Nabi contohnya napa tahajud bagi Kanjeng Nabi wajib bagi kita sunnah yang dianjurkan ning aja nganti buru sunnah ninggalaken barang contohnya wau nopo tahajute mempeng ning kelalen ora subuhan. Nggih napa nggih? Cium tangan kiai, cium tangan habaib mangga. Wong nyatane memandang biwajhil alim, memandang wajah wong alim ganjaran. Tapi jangan sampai cium tangan kepada kiai ulama nopo sinten nopo maligus ising nom mengalahkan lebekti karo wong tuane dewek-dewek. Kadangkala ketemu kiai cium tangan konang nguma belas ora tau gelem cium tangan wong tuane dewek. Bocah kanak-kanak. Bocah kene taur. Nggih. Mulane ngapunten sangat ngapunten. Lare-lare cinta ulama, cinta habaib, cinta kiai mangga. Wong nyatane al ulama warathatul anbiya. Marisi napa? Akhlak karo ilmu. Dadi ulama niku diwarisi dua. Dan dua ini ora bakal ilang. Beda karo warisan lemah kepengin adol. Warisan sawah kepengin gadekna. Warisan apa mobil ya kepengin adol maju tua maju murah regane. Tapi mutiara terbungkus dua, ilmu, akhlak, ilmu, orang kena pisah. Jadi kita ndak boleh membuat perbandingan, orang kena gawe perbandingan. Luwe becik endi wong ilmu tapi tak berakhlak. Apa wong berakhlak tapi tak berilmu? Ndak boleh untuk perbandingan. Bagus wong berilmu ya berakhlak.
berakhlak diimbangi kayak niku nggih. Ndak bisa kita bikin pertimbangan. Mboten saged. Ya mulane ndonga muga-muga lare-lare kerasak berilmu, berakhlak. Berakhlak, berilmu. Allahumma ngapunten. Lare-lare cium tangan ulama. Saya guru nggih, guru ulama. Tapi kula matur, jangan sampai kecintaan itu mengalahkan kita tresna karo wong tuane piyambak. Bagi kula pribadi mboten perlu. Kagem kula nggih, kangge kula tiyang napa malih bapak-bapak cium tangan kula mboten perlu. Kula sing wedi. Wedi hisabe lho, Pak. Wedi hisabe. Nek teng lindune monggo ulama-ulama sepuh alhamdulillah. Teng gus-gus lindune mangga. Tapi kula pribadi mboten wantun. Abot renggane, abot sanggane, abot hisabe. Walaupun kula mboten nyuwun nggih, ora nyuwun wong kula mboten purun dicium tangan. Kadang kala bapak-bapak niku masyaallah. Mboten, ampun. Salaman biasa mawon. Salaman. Salaman niku sing bener kan salaman Mas. Niki mawon. Ini ku mawon pun. Sing niki setunggal. Ayo niku mawon niki kecuali lare-lare niku dalam rangka napa? Latihan adab. Unggah-ungguh. Lah kula dicium tangan kelit yang sepuh. Kerasan dosa gula malah. Kerasan dosa. Kerasan dosa. Hisabe abot. Besok malaikat teng kula, yo canom dicium tangane wong tua sembarangan kecak ndase. Masyaallah nggih, masyaallah. Kula matur teng lare-lare nggih, cinta ulama, cinta kiai monggo. Cium tangan guru, barokah guru inggih, tapi jangan sampai mengalahkan tresna bekti kula jenengan karo wong tuane piyambak. Ziarah Sunan Kalijaga nggawa dupa. Ziarah Sunan Kalijaga gawa menyan. Ziarah Sunan Kalijaga beto kembang. Monggo nggo syarat sarama enggak. Tapi ziarah utama nang kuburane wong tuane dhewe. Sing babaraken kula jenengan, nglairaken kula jenengan. Mulane lare-lare kerasak waftahinum binamimba mamba urizik. Kulon jenengan iki kepengin dibukena rezekine karo Allah pon pada buka telapak tangane ibu. Waftai yadahuma membuka telapak tangane ibu niku pada pembukaan apa? Mambaur rizik, sumber rezeki. Mulane ngapunten anak esi ketunggon biung. Ngapunten. Anak esi ketunggon biung uripmu aman. Walaupun kulo mboten matur sing ora ana biung ora aman. Uripmu aman. Lah sing pun sampun sedo ibu parani kuburane. Ndonga ya kadang-kala ngomong dewek curhat. Niku wonten. Dia curhat karo sapa-sapa ora bisa. Curhat karo bestine mbok diomong-omong. Jenenge wong kesesek wong. Nggih, ndonga wong tua rin. Kadang kala ngomong dewek nang kuburan. Ndonga sepenting ndonga rin. Kenapa wong tua nang kuburan butuhe donga. Donga ditekani. Lah ibune matur ngendika Mas ben cara nikune cara wong jujuk niku ditemoni carane pripun? Ulama ringi ijazah jenengan lenggah grok sederenge maca tahlil, maca Quran sing diwaca napa at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi assalamu alayna wa ala ibadillahis. Apal nggih wong nggih salat kok nggih niku diwaca. Pamriyen napa faedahe napa jenengan jujuk sesuatu tenggene tiyang marem-mareme ditemoni karo sing duwe omah. Ora mung jujuk tok. Napa? Ora mung jujuk tok. Marem-mareme jenengan jujuk tenggene mbah yang nggawa panganan, yang nggawa salak telung keranjang. Tindak mriko jujuk mbah salak mbah nggih.
Tapi nek marem-mareme ditemoni karo mbae, ditemoni karo ibu, temoni karo pegede, ditemoni karo sing duwe omah sami. Wong ting kuburan ziarah nek cara ijazah saking para ulama lenggah saderenge maca napa-napa. Cara gampange wong jujuk ben ditemoni karo sing duwe omah niku sing diwaca napa wau? At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholih. Niku diwaca krihin. Nggih, niki dicatet tau Bu. Wonten pinten-pinten apa nggih? Quran sing nggo nangkal balangan sing wonten fadhol tukum. Ping pinten? Ya sing angkane balik 76 321. Ning kula nyuwun muga-muga jenengan mboten nglampahi sing kaya niku. Ya paling nglampahi pol-pole yang ngadepi bocah cerewet. Engko sing diwaca summum bukmun umyun fahum la yarji'un niku paling niku mawon. Quran sing nggo landhep napa wau? Al-An'am 124 kalimatnya napa tengah-tengah hatta nu'ta Nitslama utia Rasulullah mandrek jenengan donga rampung donga diterasakan ayate Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu donga. Oh, Quran niku luar biasa, petunjuk, pedoman, pembeda dan penangkal. Niki mulane anak Quran surat apa? Mu'awwidzatain. Dua obat. Al-Falaq karo An-Nas. Jenengan cokot kala cengking dicokot napa mawon niku disuwuk damel piyambak saged. Banyu putih disuwuk Falak karo An-Nas. Tapi ben mandan mantep malih ditambahi Pak ayat kursi. Falak, An-Nas, ayat kursi diunjukaken. Ki bangsane demit ora nduli setan ora doyan. Apa maneh nek demit dasteran. Wah niku. Demit sing seneng skincarean niku, Bu. Masyaallah. Terus malih ki barokah Quran. Quran menginfokan kewan. Awal teng Quran niki kita mempelajari alon-alon Quran. Quran niku memberi info ayat Quran pertama ting Quran sing bahas perkara hewan. Bahas napa? Lemut. Ba'udah. Napa Bu? Ba'udah. Artine jari sapa? Lemut. Nyamuk. Niku Quran bahas pertama kewan lemut. Kewan cilik. Padahal lemut teng ayat niku nggambaraken betapa ageng ciptakane Allah. Allah cukup dengan satu percontohan lemut. Ibunya mesti batin lemut. Apa gunane? Nggo ngapa? Lemut nih kita teliti. Ngapunten. Ahli karya seni gawe gajah gampang. Gawe jerapah gampang. Tukang batu, titik watu, tutuk watu, pahat watu, magelang muntilan misalkan. Soalnya kulo kita mriko. Gawe patung gajah, patung kucing, patung wedhus, patung cempe, patung beleduk. Ngertos beleduk? Napa? Anak gajah. Pedet, gudel niku saged. Kenapa? Minimal sekelapan iki, degan iki kepenak. Tapi kon gawe patung lemut. Mulih nitik karo apa? Ye, setunggal. Ahli karya seni pun kon gawe gedene sak lemut saking watu, saking kayu niku kangelan. Niku dari fisike. Jebule lemut ya duwe kuman. Lah sepira gedene kumane lemut? Lemut ya duwe endhog. Lah sepira endhoge lemut? Sedangkan endhoge ya wonten bakterine. Sepira bakterine lemut? Iya itu kuasane Gusti Allah. Nabi Musa nate matur teng Allah, ya Allah, kula kepengin ngertos berjalan cara kerjane
panjenengan sampai mana bagi rezekine makhluk. Allah mencontohkan Musa kayak ana watu niki watu ditutuk watune dek pecah dadi loro duduk maning dek dadi loro maning pecahne berarti dadi papat pun papat dadi 8 dadi 16 32 nganti cilik banget titik maning dek pecah tengah-tengahe anak kewan jero watu kewane urip ya mangan padahal posisine nang jero watu ya mangan ya duwe bojo maksudnya duwe pasangan usah ngenyek nggih ya duwe pasangan ya beranak pinak ya dijatah rezekine Allah ora kelalen duwe makhluk sing nang jero watu dijatah panganane dijatah rezekine. Lah kita kadang kala mangan sepiring rong piring sedinane bedire wangi jejeg kanca batire. Mriki tamboten. Mereka niku masyaallah Allah mboten lali Allah ora kelalen iya ya aku duwe makhluk nang jero watu urip dijatah rezekine nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Setiap makhluk nang alam dunia kabeh wis ana derajat pangkate termasuk dibagi perkara rezekine. Alhamdulillah mung bodhone kula sinten bodhone kula bodhone sinten bodhone kula kadang-kala napa menganggap rezeki mung arta mung duit rezeki ya duit bagian dari rezeki warna-warna kok Bu jenengan duwe garwa tanggung jawab gagah gede dhuwur rezeki jenengan duwe putra manut nglesa ora rewel rezeki duwe tangga guyub rukun niku nggih rezeki duwe kucing manak terus rezeki duwe kebo, duwe sapi gampang manak, duwe wedhus gampang manak Allah murah rezekine rezeki, duit rezekine Allah luas. Mung kita mempersempit cara pandang pokok duit rezeki mung terima duit nek ora duwe duit ora nana dzuluman jahulan menungsa banget dolime menungsa banget bodone uang rezeki inggih bagian dari rezeki tapi sehat rezeki diparingi subur awake rezeki sehat seger waras rezeki lenggang gletak nang dhuwur cor-coran nang dhuwur aspal ora ketang praktis jagong lemprak bokong atis rezeki kuping sehat meripat sehat awak sehat seger konduresi bisa ngopi ana rasane pahite legine rezeki belum betapa orang ngumpulna miliaran mung kepengin sehat ngumpulna miliaran mung kepengin duwe anak bayi tabung sing paling murah jare tabung gas mung daya-daya kepengin duwe keturunan subur-subure wong kerasa dibalangi sarung esuke metem sarung etrok Masya Allah rezeki lho Bu mulane alhamdulillah awak bisa ngerasakna tenggorokan kerongkongan bisa ngerasakna ilat ana rasane lah singke kampunten panganan enak kaya ngapane lagi meriang pahit kabeh getir kabeh laka rasane ngambung gandane napa ora ana aromane corona nggih lidah laka rasane aroma tidak ada aroma penciumannya enggak ada ora ana aromane napa-napa mulane niki rezeki mripat rezeki alhamdulillah semoga-moga barokah syukur kula jenengan ditambah nikmate sing tambah sempulur kepenak murah rezeki sing halal sing berkah mulane diwontenaken acara syukuran metri dusun kita ngelenggai bumi kerasak diopeni dinikmati ya kita nderek ngelestari akan kesainan para luhur mun ziarah napa dereng sampun nggih Mbah
Alhamdulillah, tanduran-tanduran dirawat dalam rangka nopo? Mutualisme, timbal balik sing podo-podo menguntungkan antara sing dipanggoni karo sing manggoni gede syukure karo nikmate Gusti Allah. Amin Allahumma ya Robbal. Kewan paling cilik pertama disebut Quran awalan ba'udah, lemut. Kewan terakhir teng Quran napa? Unta. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Napa artine? Gajah. Kewan pertama Quran niku ba'udah, lemut. Ibu ini kan juga matur, apa gunane lemut? Lemut ya laka gunane Mas, sebabnya ngganggo kula bubu ora jenjem, kula tilem ora jenjem, teplak kita. Tapi bagi sebagian kita lemut ngrejekeni. Lho sapa? Wong sing pada kerja nang pabrik obat nyamuk. Sopir truk nggawa bahan bakune, mandore, direkture, pabrik anak satpam kerejeken, kabeh ikut andil dalam halal lho nggih, halal. Niku rezeki halal, mereka lemut ping rezekine kok Pak. Mulane lemut niki barokah napa mulane nek wong ora ana manfaate kalah karo jenengan sing ngomong lho ya. Niki mulane Allah gambaraken pertama keagungan niku kudrohe Allah napa ba'udah, lemut. Nomor loro, kewan sing terakhir ting Quran sing disebut adalah fil, gajah. Cara sistem bahasa ashabun nabi, sahabat nabi. Berarti posisinya sahabat di bawah nabi. Ashabus syafi'i, berarti posisinya pengikut Imam Syafi'i di bawah Imam Syafi'i. Berarti posisinya Imam Syafi'i lebih dhuwur nek kalimatnya ashabus Syafi'i. Nggih. Kula misalnya mengatakan, "Bu, aku sahabate Pak Bupati." Ketika kula ngomong sahabate Pak Bupati, berarti posisi kalimatnya, posisi tang kalimat niku kula menampilkan, memberikan informasi tapi dengan posisi kulo di bawahnya posisi ne bupati. Karena apa? Sing dibanggakan bupati ne. Kulo kancane bupati, berarti kulo kan mengagungkan bupati di situ kalimatnya. Kulo kancane Mas Lurah, berarti posisi ne lurah luwih dhuwur ketimbang sing ngenalaken. Lah teng Quran ashabil fil, pengikut pasukan bergajah. Gajah sipate wis elek, menungsa bisa jadi lebih elek ketimbang sipate. Bu, sipate gajah nopo? Sing paling menonjol saka kewan liyane nopo? Yang pertama, ingatan paling tajam. Ibu nek kepengin ora gampang pikun, ora gampang kelalen, kon pada mangan gajah, mangan sate gajah, kon pada maca Quran tapi karo dideleng tulisane senajan apal Quran. Niku nggo ngilangi, minimal memperhambat pikun. Gajah niku ingatane kuat. Ya mungkin bisa jadi bagusnya gajah wes. Bagusnya gajah ingatane kuat. Paling elek karakter gajah karena ingatane kuat, termasuk perkara dendam. Dendam gajah kudu terbalaskan. Sekalipun jaraknya wis 50 tahun, gajah ora kelangan lacak. Anak-anak gajah jenenge bledug karo induk tembak sniper dor, induk mati, anaknya weruh
umpetan maring alas. Biyen tempate nggo mati indruke tetep kelingan. Kok weruh sing mateni sapa, penciuman aromanya ora bakal ilang, dieling-eling nang anak gajah. Membalas dendam. Menungsa bisa jadi luwih kejem kang gajah perkara balas dendam. Contoh, kula niki menungsa nggih. Menungsa ting Quran, berarti kula termasuk melu undang-undang niki. Napa Bu? Kalimat manusia al-insan ting Quran rata-rata menyudutkan eleke menungsa. Ya termasuk eleke kula bareng karena kula menungsa. Wa kanal insanu ajula. Menungsa niku makhluk sing senangane kemrungsung. Kula nggih, kula niki kula. Sinten Bu? Kula nggih. Salat kula kepengine cepet rampung. Kula. Wiridan kepengine cepet bubar. Sinten? Iya. Tapi nek jagong karo mangan batagor, jagongan karo kancane plus ngrembug bandane tanggane. 2 jam ora rampung. Kula nggih kula. Sinten Bu? Heeh. Masyaallah. Wa kanal insanu ajula. Menungsa niku makhluk sing senengane terburu-buru. Wong wadon kepengin ayu tapi kemrungsung kepengin ayu, hasile kemayu. Wong luhur kepengin dadi wong luhur tapi kemrungsung kepengin dadi wong luhur, akhire kumo luhur. Wong ayu pengen ayu dadi kemrungsung, sidane kemayu. Akhire karena kemayu bengi-bengi metu, dinane Setu, malam Minggu metu guyang-guyu, pamer pupu, payu 50.000. Wa kanal insanu ajula. Menungsa niku makhluk sing senenge tergesa. Walaupun ana barang sing tergesa-gesa apik. Salah satunya adalah wa tajhizul mayyit, menyegerakan menghormati jenazah lebih cepat lebih baik. Mandikan, kafankan, salatkan, kubur secepatnya lebih cepat lebih baik. Nomor 2. Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Menungsa niku makhluk sing senengane bantah. Senenge napa Bu? Biasane sing bantah niku biasane niku bapak-bapak. Bapak-bapak napa ibu-ibu? Lho ki pada ngaku. Ibu mbok-mbok. Mbok boke ya. Wa kanal insanu aktsaru syai'in jadala. Menungsa niku makhluk senenge bantah. Apa maning niki kalimatnya Mbah Ibnu Arabi, ulama Spanyol. Ngertos Spanyol Bu? Spanyol niku kantor camat Leksono Ngidul. Wong wadon niki terus Mbak Ibnu Arabi, wong wadon gulune cendhek kulite kandel. Masyaallah. Ayang apa ya? Wong wadon gulune cekak, cendhek, pendek, kulite kandel. Niku Mbah Ibnu Arabi le dawuh wonge biasane ngeyelan tur dikandani ora mudengan. Niku. Tapi nek wong wadon gulune rada panjang, irunge mbangir, lambe tipis, mripat sipit, biasane wonge galake pol-polan. Niku nek wong wadon. Nek wong lanang kewalikane malah. Wong lanang kok mripate sipit, lambe tipis, janggute lancip, gulune rada panjang, napa malih nek rambute gondrong.
niku wonge biasane rada galak sithik, jutek, cuek tapi asline Hello Kitty. Niku nek cara niku napa nggih? Firasat, membaca karakter wong lewat wajah. Nah, saged niku, saged. Ning rasa dipelajari. Mboten perlu. Mbok pada dadi dukun. Mbok pada dadi dukun. Nomor 3. Innal insana la yadgha. Menungsa niku makhluk sing senenge melampaui batas. Hajatan 100 juta gara-gara nuruti gengsi, moh ora terima daging ayam kudu daging sapi. Kenapa? Wis kadung promosi kana-kana pamer. Mulane wong nek senenge umuk pamer ngilangi barokah. Niki nggih, wong nek senenge umuk tur pamer ngilangi barokah. Wonten tiyang nembe lamaran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk, biasanya nek bar lamaran nang desa-desa kan biasanya ana wartawan dadakan. Kepo. Takon. Yuk, apa? Sampeyan anaknya nembe lamaran apa? Karo wong endi? Jakarta. Ora gelem karo padha-padha wana sapa? Emong kepereken. Sing adosan dawe napa? Jakarta. Calon mantune gawe napa to yu? Direktur nang PT Cinta Sejati, PT Pencari Cinta ya. Oh, calon marotuane napa? Calon marotuaku calon napa besan nggih. Calon besane niku CEO. CEO. Pokoknya kayak filmnya kayak drama Cina kayak sing buatan drama Cina. CEO datang. Kaisar datang, nggih. 10 naga. Nggih Mas nggih. Kadang-kadang liwat nang apa tadi ya. Ya nyatanya ya betah nontone. Nyatanya ya betah. Masalah ngaten. Niki. Urung-urung wis pamer, akhirnya nek wis kadung pamer, mundhak gengsi. Lah aku wis pamer karo kanak-kanak kok arep oli CEO, arep oli direktur, akhirnya sing kudune hajatan ayam-ayam bewis beres kon dadak nuruti gengsi, kudu anak kudu barang, kudu daging sapi, kudu daging kebo, kudu daging onta, dadak impor. Masya Allah, hajatan 100 juta beres gara-gara nuruti gengsi 300 juta sing kadangkala ora penting-penting banget. Kenapa? Nuruti gengsi niku. Akibatnya nopo wis kadung pamer CEO, kadung pamer direktur kanak-kanak. Akhirnya nopo? Begitu hajatan mantune nyumbang. Hajatan telah 250 juta. Mantune nyumbang keteplik 2.500.000. Wis dipamer-pamerna direktur. Kabeh mau gara-gara diawali karo pamer. Kabeh mau diawali karo geng. Lho kenapa ana gengsi? Mergane pamere niku. Coba nek dari awal nglembah mana? Yuk nembe lamaran apa putrane langgi pangestune mawon muga-muga dadi jodhone. Kan begitu. Pendongane mawon muga-muga dadi jodhone. Terus niku calon besane nang direktur napa alap duka lah wong ora ngerti. Nutupi ora pamer umuk semengah. Nggih. Kenapa? Wong nek senenge pamer umuk ngilangi barokah. Tapi nek nglembah manah andap asor ki marai gede barokah. Contone napa? Wonosobo niku mbiyen lemah dhuwur. Wonge ngalim-ngalim, wonge pinter-pinter, wonge hebat-hebat,
tapi kena ngapa barokah gede yo mergane senajan ngalim pinter hebat piyantune lembah mana andap asor nggih Bu nggih niku sing marai ngilmune barokah rezekine barokah apa-apane barokah kenapa lembah mana andap asor husnul khuluq akhlake sae amin Allahumma. Lah inilah sing dikarepaken kali tiang sepuh teng Leksono lare-lare kerasak pinter ayo hebat ayo sugih ayo dermawan ayo diimbangi ngelembah mana andap asor unggah-ungguh sae niku sing marai barokahe gede amin Allahumma ya robbal Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur gimana? La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur kuncine lawang suwarga ora ana lafadz liya kuncine lawang suwarga ora ana lafadz liya la ilaha illallah la ilaha illallah sareng la ilaha illallah la ilaha illallah anu Mas digawe dangdut mboten napa-napa niki pengendange riku-riku iki digawe dangdut apa mboten napa-napa entang dene tak pun entang ya mboten kamula cilik la ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kuncine lawang suwarga La ilaha illallah ora ana lafadz liya kuncine lawang suwarga ora ana lafadz liya la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sareng la ilaha Allah kula niki kerasak lare-lare karena niki sing ngaji juga lare nggih lare pesisir kidul ngaten Mas ngapunten nggih mboten kula ngajari ora wani ngajari tapi niki welingan mumpung lare kerasak esi 6 tur urung duwe kebutuhan sing nemen berarti contohnya napa garwa
Kulo diweling setunggal tirakat niku. Tirakat walaupun beda-beda. Napa Riyadhatun Nisa tirakate wong wadon sabar nalikane ora duwe-duwe. Tirakate wong lanang sabar ngempet nalikane akeh duit. Jadi pada tirakat. Tirakate wong wadon nek ora nyekel, tirakate wong lanang nek lagi nyekel. Nah. Niku juga tirakat. Ngapunten, Bu. Wonten profesor niku matur, Pak Kiai, jane kula karo bapane kula pinter pundi? Maksudnya kula niki anake wong ora duwe, wong desa, wong dusun, ramane kula, rama ngertos rama. Bapane gula, ramane gula, SR be ora tutuk, SD be ora rampung. Lah kula S3, S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor. Tulisannya dene gede R cilik, nek dene cilik R cilik dokter. Doktor, S3 penemuan profesor. Berarti kula niki jane pinter pundi? Kula memang dilahirkan dari anak wong desa niku profesore. Anak wong desa wong ora duwe bapane kula sekolah ora rampung. Tapi kula anak rama, anak bapak nyetak kaya gula wong kaya kiye. Tapi Pak Kiai kula duwe anak bandel kon sekolah SD be urung rampung-rampung. Nyatane ora lulus SD bisa nyetak anak dadi dokter. Tapi sing dokter urung karuan bisa nyetak anak sekolah SD urung karuan. Kenapa itu terjadi? Tirakate, riyadhoe. Wong tua pangan sapangane ora nyolong-nyolong. Walaupun wong biyen nyolong yang nggo mangan, orang nggo sugih. Wong biyen iku nyolong-nyolong tapi nyolongi nggo mangan pelem. Urung wancine woh wis entek. Salak urung wancine panen wis digawa kampret sarungan. Salah. Ngapunten, wong biyen nyolong, tapi nyolongi nggo mangan, nggo nyambung urip. Zamane cilik pelem balang watu teng. Sik wis ora anak butuh. Kenapa? Bocah cekelane setan gepeng kabeh, HP kabeh. Kacang panjang nang bocah-bocah ya digerigiti. Pari Pak, pari niku jerone kan ana putih-putih nika pari. Didudut, diuntut, dipangan. Saking ora ana pangan. Dadi nyolong tapi nyolong nggo mangan. Lah seniki nyolong nggo sug. Nah. Insyaallah. Niku dawuh ngaten Mas, ngapunten sing pada enom kaya gula. Niki sharing mawon, orang ngajari, orang mare, orang mulang. Siapa sih gula mulang-mulang ora? Gede tirakate. Sing gede sing mempeng tirakat. Mumpung urung duwe bojo esi enom sisan tirakat. Kula kan matur nggih, Mbah, napa nek wis duwe bojo ora kober tirakat? Kan kaya niku maksudnya ngenyang. Apa nek engko nek duwe bojo apa ora kober tirakat? Ge bocah ngundangi, ge bocah kandhani. Kowe mengko ngalami napa? Hak-hak tirakat karo hak-hak bobojoan lebih di atasnya hak-hak bobojoan. Lha sebabe kowe lagi puasa, ora kena ndemok bojomu, ora kena nyekel bojo, ndelala bojomu. Ya mbuh apa? Kepriwe jajal? Termasuk anu Mas, kula diparingi amalan kaya niki. Bareng bojo karo seurunge agad bar sedurunge agad karo bar agad. Gue tapi welinge kaya niki. Tapi nek bojomu nampa, nek bojomu ora nampa aja dilakoni. Sebabnya nopo? Lah ngapa sih ngelakoni barang sunnah ninggalaken kewajiban? Nggih. Pripun, Mbah? Sedurung ijab kabul kowe puasa. Rong dina saurane.
Lah mengko bar ijab kabul kowe ya puasa, termasuk aja nyenggol bojo. Pinten dinten 7 dina. Oh. Bilang kan kaya niku nggih. 7 dina. Minimal Mbah 3 dina. Ora ana wis ora ana minimal. Nyujaku pengen nyang maning kowe jago kaya kowe. Tapi digongi kalimat kuwe bae nek bojomu rida. Nek ora rida aja dilakoni. Lha sebabe, lah ngapa sih sisane ora rida ora ana gunane wis tambar. Kaya niku nggih. Ibu nggih, jenengan jaro mereka dilakoni tapi kakung ora aweh, percuma. Ora ana gunane. Ngalah berkah apa? Ngalah berkah bojone dhewek lebih utama. Nek bojone aweh mangga mangkat. Nek bojone mendukung sing ana mangkat. Jebule bojone nang mancing. Nggih, itulah ora apa-apa. Tapi kula matur nanten ayen niku nggih Mas, lare-lare kerasak mboten ngajari mung sharing-sharing mawon. Niku ilmune kaya niku, sing gedhe tirakat. Mumpung esi nom, wong bocah zaman siki, bocah cilik, bocah nom gelem tirakat, kowe kadang-kala 10.000 banding 1. Ya, 10.000 banding 1. Kenapa? Lah kula kadang-kala nek tirakat nggih teng ibune gula dipenging, ngertos dipenging apa? Dilarang nggih. Kula kan kadang-kala ditamelaken kopi napa teh niku teng ibu. Mboten Mak, mboten ngopi. Ngapa? Ora ana kopine. Mulane ora ngopi. Wis ora usah digawekna. Mboten. Kula lagi cerita. Mboten wis Pak Babin sang guyu wae. Ngerti ya. Guse senengane kopi ora digawekna. Iku wae. Wis ora usah ngerusak. Kula sih mboten njaluk kopi. Biasane nek nang Wonosobo wonten biasane. Oh mboten usah. Ora apa-apa engko tuku drewek bae wis. Ngeten nggih, niki ngapunten niki kula estu. Kula domong kaya niki. Nggih, bocah. Wong tuane kula bocah. Berarti kula derajate dhuwur kaya ngapa di mata orang tua ya tetap bocah Kaya niku. Bocah. Tirakat nggo ngapa? Lha menapa sih, Mak? Duh, kowe lagi dibutuh nang wong, awakmu kudu sehat, awakmu kudu kuat, ya kudu gula-gula, kudu kopi-kopi barang. Ya kudu susu, ya kudu kopi, ya kudu sega ben anak. Nah, nggih, men awake ora lemes. Lah kula tirakat, Mak, tirakat ngilari lombok sega gula uyah. Ngapa? Rosah. Lha sebabe wis tak tirakati nang mama. Ya niku. Wis tak tirakati nang mama. Iya, kula ditirakati biyung. Pertanyaannya adalah, lah mongko anak kenyong sing nirakati sapa? Ya termasuk nirakat golek bojo, Bu. Ya niku lho ora direwangi tirakat si pimen. Ngene golek bojo so wong ora dadi. Ngeten nggih, niku wonten Mas, pen tirakat niku. Jenengan nek teng Cilacap ngene kula ngopi kali kula cerita nek tirakat. Niku. Tirakat. Ki tirakat nggo tekane jodoh kiye. Tirakat nggo tekane anak ben nendang-nendang kiye. Ki tirakat ben rezekine gampang kiye. Tirakat ben otote kuat kiye. Tirakat ben diantem ora lara kiye. Tirakat ben nggo mateni wong aja. Tapi wonten. Mulane napa ya? Digdaya tanpa aji, menang tanpa bala. Tirakat. Nggih. Mulane lare-lare kerasak sing jelas tirakat riyadhah ben ngapa? Gede syukure karo nikmate Allah, ben ora mubah-mubah panganan, ora mubah-mubah rezeki. Kula nglakoni ngilari lombok gula sega ya ora mangan kaya niku. Panganane napa? Sega diwul. Padahal bakso-bakso pirang-pirang.
Mie ayam pirang panganane godhog-godhogan, telo godhog-godhogan, napa-napa niku nggih niku sing anyep-anyep jam 40 Rebo pon Kemis wage jemua kliwon. Oleh mulai ya Senin sore, ora Selasane, ora Rebo pon ora Rebone Selasane Selasa sore wis mulai. Niku dadi ngrasakna betapa upa sega siji enak banget jebule. Banyu putih, banyu bening seger banget jebule nek lagi nglakoni puasa. Kan ini kuben ngapa gede syukure. Mula niku lo paling gedeng nek ana bocah seneng ngenyek panganan. Nggih, wong tuwa li rekasa munggah gunung tumurun jurang, mung golek rezeki nggo anak, gletak dadi panganan dadi rezeki ora dinikmati. Ke pada pengen nyek karo rezeki. Allah paling gedeng nek ana makhluk seneng nyek rezeki. Mulane kula matur satu kalimat, kala-kala ndeleng dhuwur nggo tolak ukur, tapi kala-kala ndeleng ngisor ben gede syukur. Nah, nggih. Kala-kala ndeleng dhuwur, oh nyong pengen dadi bupati, iya sing ana. Nyong pengen dadi direktur, iya silakan punya keinginan mangga. Cita-citane kudu ngungkuli wong tua. Derajate kudu ngungkuli wong tua, iya. Bapak Bintara, ramane paling boten. Bintara anake iya paling ora perwira. Anak perwira ramane perwira anake jenderal bintang 4. Angger kula bintang 7. Ngaten nggih Bu nggih. Masyaallah niki. Kala-kala ndeleng dhuwur nggo tolak ukur, kala-kala ndeleng isor nggo gedhe syukur. Dadi wong aja denger tok ya aja ngisor bae. Ndeleng dhuwur nggo semangat. Ndeleng ngisor iya nggo rim. Iya. Jebule nyung ya ora nemen-nemen kayak iki maksudnya nggih. Ora nemen-nemen ana sing luwih nemen ku iya. Banyak yang lebih parah dari kita, cuma mereka tidak seberisik kita. Niki nggih. Ora apa-apa didelok nang status WA, ora apa-apa diunggah nang WA, nggo gawe status, nggo gawe TikTok, nggo gawe konten. Mulane napa? Banyak yang lebih parah dari nasib kita, tapi mereka tidak seberisik kita. Mulane nggih, kala-kala ndeleng dhuwur nggo napa? Tolak ukur, kala-kala ndeleng isor nggo gedhe syukur. Barokah menteri bumi, menteri dusun, masyarakat kerasa keleksono, kalimendong, pinaringan rahayu, kawilujengan, katentreman, kabagaswarasan, kesaenan dunya lan akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngapunten Mbah Yai, Mbah Sumarto ingkang bareng mimpin doa. Mbah Yai mohon nggih kula nyuwun berkahipun Mbah Yai mimpin doa. Ngapunten.